ingkang kepenlenggah ana ing Salamreja binangun kene sing diaturi jumeneng nggo perdana Mbak Sulis Eva karep nembangke tali tresna jangkep sak bawane dianjukke kanggo temanten sak kloron. Iya, kaya ngono. Coba ben jumeneng lepisenan iki tanpa sepot ngono. Dadi nggih pemanasan iki tanpa cepot-cepotan sithik. Wis pokoke ngadeg nyuwara ngono. Ya, kaya ngapa? Iki digolekke tembange tali tresna, le jejuduan bener-bener ben piguna, ben siset krana tali. Ya, disuwi krana tali. Monggo Mbak Sulis katuran jumeneng. Ya, kaya ngapa? Sinden iki mayang ora mayang ya pijer ungon. Sugeng dalu Mbak Limbo macange. Nggih, wilujeng dalu Mbak Sulis. Kula jane nggih rada kecewa kok mboten disepoti. Ngoten lho. Wong sinden niku nek pun pengalaman tanpa sepot mengke lek dicepoti dhewe ngoten. Sepot Pak, sepot senes cepot. Oh. Sepot napa cepot to? Sepot. Ngen kuwi mek cepot ae. Nggih, sakderengipun dalu ngaturaken wilujeng dalu dumateng Bapak saha Ibu ingkang sami rawuh sedaya kemawon. Ugi nggih, kompak Pak mriki Pak. Nggih. Anu benten kalih wargane jenengan. Wah, lek griya kulo sing delok ora patek nek pol-pole 12 8 4 4 karo dem-deman lek mahku ngono kuwi. Nggih, mriki jan kompak penonton madhep mriki sedaya. Nggih, kompak. Enek sing nguyuh madhep ngidul nang Sor Gedang ya enek. Nggih. Niki nembang nggih, Pak? Nembang. Nggih. Nganggo bawa Wang Ayu. Bawa. Bawane napa niki? Kinanti paling. Oh, kinanti. Nah. Nane nano nano nano. Nano nano. Wes kumat angger nano nano. Iya. Saniki nggih, Pak. Alah. Sesuk-esuk ya kena. Nggih, tesih nata jarik, Pak. Jarike anyar niki mergane. Saya to, Pak. Apik bokonge. Loh, jarik, Pak. Jarik ora patek tak pitung. Kula tangkut jarik opo? Nah, kula sing dijariki ya. Anyar. Apa, Mas? Sios napa mboten? Jarike anyar ning isine lawas. Nggih. Lawas tapi sik apik. Gurih. Iya. Apik ning second. Loh. Apik lho Pak, saestu. Second kok. Iya, Mas. Mbah-mbah nembang-nembang Mas, nang Mas piringan Mas. Oke, now. Tali tresna Katur Mas Santosa. Sinten menika? Menika kanca wonten binangun ngriki. Oh nggih, penggemar Sekar Gadung. Sekar Gadung walaupun ndak secara langsung lek niki langsung ning lek mboten nggih tetep mirsani saking dalem. Saking bawa saking tembang ki anggere kira-kirane perkara katresnan ki iso rasane nges. Ngesake. Asmara
tinali tali tresno jampi kapang tali tresno jamune wong kangen nggih kapang menika kangen to Pak? kangen Nggih oh kula kinten nek kapang terbang niku kula kinten nek kapang Bali oh nika kapan Pak iya kapang gesi Ugi kantur Bapak Salim saking agelik menika termasuk bapak kula Mbak Sulis. Nggih. Ah. Ngaturaken sugeng dalu. Sigit. Pak, lah nek sigit niku artine napa, Pak? Sigit niku Bagus, ganteng. bagus utawa bagus. ganteng. Aku iki lho. Tonggoku Pengendara iki ya termasuk Piyayi Sigit. sigit. Nah. Tonggoku sigit iki guwengi, Pak. Hah? Gak Lek bagus. lek gue iki si ora sigit, Napa? sigar. Oh, nggih. Ah, Langgame nggih, Pak. ya. Sigar. Sigar. Yuk, kaya ngapa? Tali tresno dados. Tali tresno jroning rasa wasan ikat kaketan yorakan tomanem jero sanubari wong sikit sira tak tresnani Sedina kaya sawindu kangen rasa kangen jroning aku lan lewat gawe tiko wong bagus aku nandang boyo Yuk. Melaku ngetan bali kula Tresno tenan. Dangdut ke Mas. Yo. Yo.
gablaske tembang gethuk Mas. Jan. Anggere tenge wareg ngono iki rumasaku le nyambut gawe ya bergas. Dereng makmu lho, Pak. Hah? Dereng makmu. Salahe wong ran taman ya kaya ngono kae kok ya le urung mangan. Mboten sempat soalé wau. Lah kok ndak sempat iki ya disempit-sempitke to ya. Lah lintune sami maam sinden-sinden tesih dandan. Ayo karo dandan. Dandane pun rampung makme dikuput lho, Pak. Lah saking trengginase. Nggih. Ya. Heeh. Ngomong kari obo Mas Anang wis tanggap kok ya. Pun maem mampok niku wau. Hah? Pun maem mampok. Mampok? Nggih. Kelingan kecilanku. Iya. Cilanku. Yuk. Mlaku ngetan bali. Yuk.